Infone gembur aja sih. Paling ora le. Ya mulane iki lagi tak cek sik. Gimana mereka ngomong piye? Nek jarene gembul. Ning kene iki nek demit ngomli Belanda, Ndra. Ning nek jarene Ajis, demite kuwi tuyul wedok. Nek delok saka bangunane. Iki bangunan anyar iki. Jadi ra mungkin ana hubungane karo noni Belanda. Berarti sing bener omongane Ajis, Ndra. Demite kuwi tuyul wedok terus ndek bengi mangan sumeh. Cek to. Tuyule biasane nyolong duit lho. Mosok mangan menungso. Turne. Tuyul kan cilik lho. Mosok kuat gondo sumeh. Lah sumeh ki apa gede to, Ndra? Oh iya tuh. Itu kita Kula wis nyuwun ngapunten ya, Mbak. Kula mboten ngertos nek wau dalu jenengan mriki. Iya, ora apa-apa. Neng sok menen nek do nongkrong ning nggon lantai 3 ki aja lali gerbangnya dikunci. Nggih, ngapunten. Wong jenengan niku nggih mangklingi lho. Dhisik niku cilik kok saiki pun ya Allah. Tur mele. Suarane jenengan wau dalu niku lho. Jan mau wedeni. lah murene ya ora ndek bengi sisan to, Him. Andek bengi ki aku ngantuk bau urat lho, Ndra. Ana esuk-esuk ngene iki ora do ndelik demite. Ah, jenenge ya berusaha, Ndra. Sapa ngerti demite lagi padha begadang. Begadang kok awan-awan. Loh, donyane menungso karo demit kuwi kualian, Ndra. Nek kene bengi, kono awan. Nek kene awan, kono bengi. Mah satpam pabrik no, nganggo shift-shiftan barang. Ya sorry, efek les vokal sih. Les vokal. Iya, les vokal. Lah napa jenengan niku gadah cita-cita dados penyanyi? Yo jane sih ono, mergane saiki kuwi akeh banget penyanyi-penyanyi sing modal body seksi tok. Tapi rungokno to suarane, rambut janji. Oke, ning tidak bisa dipungkiri lho, Mbak. Body seksi niku sing marake payu. Tur melih gampangke wong golek gawean lho. Alah, perkara body seksi gampang. Oh, nggih. Dan jenengan mriki niku dalam rangka napa ya, Mbak? Dalam rangka golek gawean. Golek gawean? Wujud demit iki piye to, Him? Apa ya nang film-film horor kae? Ya, kurang lebih ki padha, Ndra. Tur ning film-film horor kae, sing payu ki demit wedok. Apa iya to? Nek demit lanang, Ya wis mesti ra payu filme. mosok to? Loh, saiki sebutke wis film horor sing wis tau mbok tonton. Suster ngesot. Suster keramas. Kuntilanak. Pengabdi setan. KKN di desa penari. Terus Wedok kabeh kan, anek pocong kan? Ayo. pocong mumun. Lah ya wedok to. Oh iya. Lagi sadar aku. Ternyata wanita sehoror itu ya. Aku iki dikabari karo Mbak Mintul, nek warung ning ngisor iki lho suara buka. Oh, nggih. Riyen niku sing jaga niku Mbak Menuk. Rewange jeng Mintul sing saking Wonogiri. Ning saiki pun pulang kampung, Cih. Lah mulane kuwi aku kan ngareni Mbak Menuk dienggo jaga toko sing ning ngisor kuwi. Oh, nggih. Dhisik Menuk, saiki Menik. Senengen Pak Iwan no. Apa? Hah? Boten. Oh, lah kayak semeh malah yang ngono, Andra. Malah yang ngaruh demit. Lah iya, sesat tenan cah kae. Wah, gak tidur kok. Sedang. Ayo. Apa kowe meh?
Wah, wis. Jebul koyo ngene ta kelakuanmu iki. Sekte model apa meneh iki? Mbok tipa-tipa iki mbok kira kobongan kok, Pi. Allahu Akbar. Aku lagi sembur iki. Iki Mbak Menik, ponakane Jemintul. Suwe men to ya. Sik to, Mas Aziz ra kena dihubungi iki lho. Lah iki kamare bukaan. Kamare jen ra dikunci, handle pintune sempal. Nek ditutup ra kena dibuka. Serak ngantuk ya. Nek ora mergo demit, ora sudi aku turu kowe. Lho, sik. Diksimu dicethake sik. Aja nganti penontone salah tafsir. Turu karo kowe. Iki turu tenanan lho. Dinotasi ora konotasi. Ha iya, wong aku isih normal kok. Ngawur ae iki. Padha. Aku ora sudi turu karo kowe. Aja kok turu karo kowe. Ayang-ayangku lho. Aja nganti nyenggol ayang-ayangmu. Loh, nek dalane sempit, Ayo aku minggir. lah nek selak susu. Ayo ngumbul aku. Nek dhuwurane genteng. Ambles bumi no. Ngopo? Nekat tenan cah iki. Lho, lah ngopo? Ora trimo. Jan aku ora kirim kok. Iki banyurane wingi. Ora apa-apa, mbok menawa cek lucu. Yah Ming wis ngantuk kaya barondo wae to, Ming. Bar nonton bal-balan aku. Nonton bal-balan? Cah wedok nonton bal-balan. Lah ngopo? Yo piye ngono? Apane sing piye? Yo rasane iki kaya piye ngono lho, Ming. Lah iya, sing piye ki apane? Apa ya? Sak karemu ya. Kira-kira demite wis lunga urung ya? Lah yo mbuh. Loh, aku ora ngejak omongan kowe iki. Lah aku krungu kok. Asale ngrungokke. Lho. Aku ki ndek kuping. Kuping iki gunane nggo ngrungokke. Ah, ya ora mesti. Agene panci kae ndek kuping, tapi ora ngrungokke. Sing kleru kudu kupingku ning lambemu. Kok iso lambeku? Kakean omongan. Lah, jenenge lambe ya ngomong to, Mas. Ayo ora mesti. Sumur kae. Ndek lambe ra kakean omongan. Ora kaya kowe kuwi gableh ae. Bales. Mbuh. Aku males omongan karo kowe. Ana, disik ah. Kowe wae disiko. Kon nek wis rampung sing adus ndang metu. Aku genti sing adus. Oke, ora masalah. Bul. Lawangnya aja dikunci lho. Handele Suloyo, sempal. Sempal. Alah. Apa mbok kletak to iso sempal iki lho. Tuhun cah iki. Mas, bosis ngelak aku. Tuku es yo, Ming. Tuku kono, tak enteni kene. Ya wis, ndedak njero kono. Mas. Lawangnya rasa ditutup. Ya. Loh. Tami ya. Wes suwe to ya kowe ya? Aziz ning timbul. Lah kae ning dalan. Jan. Son ya, Bul. Kok kesusuman ki selarep nyandi ya cah kae. Apa selak ingin ya? Iki jane ning ndi wae to, Ziz? Ditelepon ra kenek, digoleki ning kos ra enek. Aku ki mumbungi turu ning masjid. Mergo ning kos kene demit. Demit. Sedawa ceritane. Ya wis, ayo selawan. Ya tak adus sik to. Wis rasa adus. Ya paling ora ki salin-salin sik ngono lho. Wis ku tuku klambi anyar ning kono. Ora sabaran men ta cah iki.